Tim Jimat punya cerita dengan judul Rumah Setan Rumah Tua. Bapak lan ibuku wis kabundut rikala aku isih umur 2 taunan. Bengi kuwi aku pancen dolan ning gone pakdeku, dulure bapakku, ning Laladan Kecamatan Kenduruan Kabupaten Tuban. Bengi kuwi sakwise bar mangan, pakdeku nyeritakake kenangan-kenangan karo bapak rikala isih urip utawa isih sugeng. Akhire aku ngerti saksuwene iki pancening bapak lan ibuku ya ora pernah cerita sing kaya mangkono. Aku ngerti kabeh teko pakdeku iki. Bengi kuwi lumaku kanthi biasa-biasa wae. Esoke sesuai rencana, pakdeku nggawa aku ning pemakaman utawa kuburaning wong tuaku. Banjur aku tumuju ing kuburan. Sakwise ndonga ning ngarepe kuburane wong tuaku, aku banjur nyelehake kendi isi banyu ning kono. Sawise iki pakde arep ngajak kowe keliling lan ngenalake karo penduduk desa kene. Aku yakin kabeh-kabeh wong ki kangen karo kowe, mergo kuwi anak turune bapakmu. Mangkono kandhaning pakdeku. Pancen rikala bapak ibuku kabundut, aku banjur dipek anak wong Jakarta. Suwe anggonku ora dolan ning desa iki, mergo saksuwene iki wong tuaku angkat ya ora nyeritake ngendi papan dununging desaning bapak ibuku. Aku rumangsa seneng yen to pakde gelem ngajak mlaku-mlaku kliling desa ngenalake marang warga desa kono. Banjur aku mlaku-mlaku karo pakdeku kliling desa, kenalan siji-siji marang penduduk sing tak temoni. Kabeh ramah-ramah. Ana sing menehi aku panganan, kuwi jenenge ya penduduk desa kono. Sajake ya bateh karo aku jarene mangkono. Dina sepisan ning desa sing pinggir alas kuwi pancen cukup nyenengake kanggoku saksuwene aku urip ning Jakarta. Sakwise keliling desa lan kenalan marang warga kono, aku rada lelah utawa kesel. Akhire aku tumuju ing omah tuwa. Omah tuwa iki minangka warisane wong tuwa, ya wong tuaning bapakku. Pancen omah warisan keluarga iki diturunake pirang-pirang dekade utawa pirang-pirang turunan. Iki kebukti ing sakjeroning omah kuwi ana benda-benda antik lan koyoke bersejarah. Aku ora iso mbayangake pira regane benda-benda iki nek diduwitake. Jan-jane bapakku iki keturunan keluarga ngopo kok nduweni bondo sing sakmene akehe. Kapindho aku nginep ning omah tuwa kuwi. Suasana ning sepi. Lampu penerangan remeng-remeng sajak medeni. Aku rumangsa aneh. Rikala aku turu mak sedelok wae kok ndilalah kepingin pipis langsung tumuju ning kamar mandi. Tengah wengi kuwi pancen medeni.
sajak tintrim banget lan sepi mung swara kewan-kewan wengi sing tak rungokake. Merga saking kebeletku aku banjur tumuju ing kamar mandi. Lampu gantung sing rupane kuning kaya meneh kesan sing angker ning omah kuwi. Lampu gantung sing sinaring kuning kuwi sajak mobat mabit kanthi nganeh-nganehi. Merga yen tak rasa ora ana angin, keneng apa lampu kuwi kok iso mobat mabit dhewe. Aku pancen uga ora begitu percaya ngeneni babakan tahalul utawa mistis sing kaya ngono kuwi. Dadi rasa wedi tak kipatake. Nanging rasa mengkorok lan merindinging tak rasakake iki kok tansaya ndadra tansaya dadi. Aku banjur langsung wae tumuju ning kamar mandi sing sak njabaning omah panggonane. Cepet-cepet aku banjur pipis banjur tumuju ning kamarku meneh kanggo turu. Tak cepetake mlakuku. Lah kok aku krungu benining ana sikil sing nggudak aku. Kaget kura karo-karuan. Kaya jantungku mendhek dadak. Rasane abot sikilku tak nggo mlaku merga sakwise aku noleh memburi. Ana sosok sing medeni nganggo klambi acak-acakan lan awake kebak ing tatu nganti getih ndrodos ra karo-karuan. Memedi kuwi mbukak lambene kanthi swara sing tak rungokake bantre kaya mangkono kuwi. Matane merem nanging getih ndrodos saka banyu matane. Rambuté dawa gemebyak ngembang ra atur-aturan. Memedi kuwi ra duweni sikil ning merayap lan nyeret awake sing kebak tatu kuwi mau. Deke nggudak aku. Wediku ra karo-karuan. Lagi ki aku ngerti sosok sing kaya mangkono kuwi. Merga sosok kuwi ketutup nanah lan darah sing kaya ngono kuwi ambune anyir ra karo-karuan. Kaya sikilku dipaku. Otek rasane awakku. Ora iso tak gerakake. Tenagaku tak entek-entekake supaya aku iso ngangkat awakku lan melayu saka papan kene. Kaya sirahku muter-muter. Napasku sajae angel ngerti sosok sing wis erek karo aku kuwi mau. Lambeku kaya kekunci ora iso ngomong apa-apa. Sakwise kuwi mataku peteng banjur ora eling apa-apa. Krungu wis ana wong akeh. Kabeh sing manggone omah kuwi tangi lan sajak ngrubung aku. Nemokake aku jarene aku semaput ning pinggir ruang tamu kono. Banjur kedadian kuwi tak critakake marang Pak D lan anak-anake. Wong kabeh ning kono padha meneng wae. Banjur aku mangerteni nek omah tuwa iki pancen medeni. Ngerti mangkono kuwi lan krungu critaku Pak D mung meneng wae. Tak pikir-pikir iki pancen rahasianing keluargaku lan anak turune. Mbuh kepiye kawitane aku ya ora weruh. Semene cerita saka aku. Salam Jimatres, salam satu misteri. Au.